ila hadratin nabiyil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila hadrati jami' ikhwani min al anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wassahabati wattabi'in wal ulama'i wal 'amilin wal musannifin wa jami'il malaikati al muqarrabin khususan Allah Syekh Abdul Qadir Al-Sailani wa ali sahbihi wa Allah Syekh Muhammad Karim wa salam ahli al-kubur min al-muslimin al-muslimat mu'allifi hadha al-kitab al-Shaykh Jalaluddin Muhammad bin Ahmad al-Mahalli wa al-Shaykh Jalaluddin Abdul Rahman bin Abu Bakr al-Suyuti wa al-Shaykh Abba al-Zuhayli wa al-Kaybisi Mustafa al-Fatiha a'udhu billahi min ash-shaytanir-rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله pada pagi hari ini kita melanjutkan masih pembahasan tentang Nabi Isa alaihi salam. Nanti insyaallah di ayat yang kita kupas, bagaimana setiap orang berdakwah itu sudah rumus hampir mulai umat-umat terdahulu, para pendakwah, orang-orang yang menyeru kepada kebaikan, itu pasti Allah siapkan orang-orang kiri kanannya yang siap membantu. Itu pasti. Tidak mungkin tanpa dakwah itu mustahil berhasil tanpa ada orang-orang militan di sekitarnya. Mustahil. Rasulullah ada, yaitu yang masyhur empat sahabat itu, kemudian sahabat-sahabat Ansor Madinah, termasuk Nabi Isa alaihissalam. Nanti ada orang-orang militan yang benar-benar membantu beliau, yaitu nanti terkenal dengan Al-Hawariyun, ya, Al-Hawariyun. Nanti kita kupas itu bagaimana karakter Al-Hawariyun. Tapi sebelum nanti kita mengupas itu, kemarin kita di ayat 49 masih ada yang terlewat, belum saya lanjutkan kajiannya, yaitu dari wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biidznillah. Ayat 49. Niki kula langsung maos ayat 50, tapi kula mangke maknani saking 49 tengah-tengah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Panjenengan yang megang mushaf bisa dibuka surah Ali Imran ayat 50. Bismillahirrahmanirrahim. Niku teng Ibris halaman pinten? 139. Teng tafsir Ibris 139. Bismillahirrahmanirrahim. Wa musaddiqan lima bayna yadayya minat tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladhi khurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh Ada siratun mustaqim Falamma ahassa Isa minhumul kufra Qala man ansari ila Allah
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نكي آيات 49 سنگ بيني تيرين كله جلس أكام وأبرئو lan marasna sapa ingsun ai asfi tegese marasna sapa ingsun al aqmaha ing wong kang wuta tengah-tengah Pak nggih ayat 49 sing tengah-tengah alladzi wulida nyatane wong wulida kang den lahirna sapa iki wong a'ma hale wuta wal abrasa lan wong kang lara lepra nggih belang niku wa khusalan den khususake apa iki aqmah wal abras bidzikri kelawan kasebut li annahuma krana sak temene iki aqmah lan abras iku daa ya iku minangka penyakit sing angel diwarasno asline iku daan ya asline wa kana lan ana sinten Allah iku ba'asa ngutus sinten iki Allahu ing Nabi Isa fi zamani tibi endalem mongsone kedokteran fa abroa mongko iso marasno sapa iki Nabi Isa fi yaumin endalem sedina khamsina ing 50 alfan apane ewune iki kira-kira jaman saiki gak enek dokter iso dokter iku nglayani pasien pinten paling Pak sedina Pak 100 ndak mungkin nggih paling jare paling dokter kula duwe kanca dokter niku paling banter mentok niku. Ya kerek lorone nggih, kerek lorone nopo nggih. Tapi niki Nabi Isa salah satu mukjizate iso gawe waras wong sing wuta gawan. Awit lahir wis wuta niku ditambani kali Nabi Isa saged waras. Rata-rata nak gawan niku wae angel. Mboten sebab kenek nopo nak gawan niku angel. Kaping kali penyakit lepra.
Sedangkan penyakit niki sing wingi nguripno napa niki nguripno wong mati sing mangke nggih wa ukhyi mangke disebutaken iso termasuk nguripno wong mati wa ukhyil mauta niku Nabi Isa niku saben dinten iso nambani wong 50.000 mok sitok carane nambani niku bisyartil imani kelawan syarat iman kali Nabi Isa iman kali Gusti. Mungkin nak coro sak mangki sing jenengan tontok nggih. Nak praktek agama Nasrani niku nggih sing biasane ana kaya pengajian ngoten terus sing donga bareng-bareng ngoten niku lho. Nggih. Lah niki Nabi Isa niku iso nambani tiyang 50.000 dalam satu hari. Niki yo wis mesti nggegerno ilmu kedokteran. Memang Nabi Isa niku turun di saat ilmu kedokteran itu maju di eranya. Maju di eranya. Walaupun sanjang panjenengan semua rasul Allah dikasih mukjizat sesuai dengan kondisi zamannya saat itu yang dibutuhkan. Zaman Nabi Musa kata tiyang sihir, Nabi Musa nggih dikeki mukjizat sing iso ngalahno si sihir. Sedanten nabi niku ngoten sedanten. Oleh marasno mau bidu'a kelawan dongo bisyartil imani kelawan nganggo syarat iman. Wa uhyi lan iso nguripno sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong mati bi idinillahi kelawan idine Gusti Allah. Karrorohu bolan baleni sinten Allahu ing iki bi idinillah linafyi tawahumil uluhiyati krono nafiake salah penyonone sifat kapengeranan fihi ing dalem iki Isa. Fa ahya mongko iso nguripno sapa iki Isa azara ing azar siddiqon hale wong kang benerake lahu marang Isa wa benal aziz lan anake lanang anak lanange wong kang lemah utawa wis banget tuane wa benatal asyir lan anak wedoke kang umur 10 tahun. Fa asyau mongko padha urip sapa iki azar wa benal aziz wa benatal asyir wa wulida lan ten lahirno apa iki lahum ketuwe iki kabeh azar abnal azuz ibnal azuz ibnatal asyir wa sam abna nuhin lan sam bin nuh wa matalan sedo sapa iki sam bin nuh fil hali en dalem saknaliko. Termasuk mukjizate Nabi Isa iso nguripno wong sing wis mati. Bayangno Pak, pundi sak mangke ilmu kedokteran sing iso mati diuripno, mboten saged. Nabi Isa niku sampai iso uhyil mauta. Tapi teng kalimate Quran niku Masya Allah ditambahi bi idnillah, atas kehendak Allah, atas izin Allah. Ini menunjukkan karrorohu linafyi tawahumil uluhiyah. Untuk menunjukkan ojo sampai peh Isa iku iso nguripno wong mati dianggap pengeran. Jadi ayat niki mangke sing kula jenengan bahas, engko endinge ditutup ngeten, bi idznillah, men ora dianggep pengeran. Isone Nabi Isa nguripno wong mati, isone Nabi Isa gawe manuk teko tanah liat, isone Nabi Isa saged marasno wong sing wuto dari semenjak lahir, iku kabeh niku bi idznillah. Sampai sing diuripno niku gede dewasa nikah duwe anak sampai iku sing mati-mati lagi sing mati lawas niku sam bin binuh tapi mari urip langsung mati niku sam binuh. Lah nek nak nonton ayat niki niku Pak esensine kula panjenengan sukses napa mawon iku esensine napa Pak bi idznillah. Jadi kudu syukur.
wa unabbi ukum lan iso nyeritakno sapa ingsun kum ing sira kabeh bima kelawan barang tak kulu nakang podo mangan sapa sira kabeh wa malan barang tatakhiru nakang podo nyimpen sapa sira kabeh aituh biuna tegese nyimpen sapa sira kabeh fi buyutikum ing dalem pira-pira oma ira kabeh mimma nyatane saking barang lam uayinhu kang ora iso ningali sapa ingsun ing ma fakana mongko ana sapa iki Isa iku yukhbiru iso cerita sapa iki Isa asyahso ing awak-awakan bima kelawan barang akala kang wis mangan sapa iki sahsun wa bima lan barang yakulu kang bakal mangan sapa iki sahsun bakdu en dalem sak badane mengkono sampai mukjizatnya Nabi Isa Pak mampu menceritakan kepada seseorang cak cara basa Surabaya nggih sampean mau mari mangan rawon ya iku roh Nabi Isa sampai sampean sesuk mangan apa niku ngertos Nabi Isa wa unabbiukum bima takuluna wa ma tadhahirun dadi sampai sapa wa mari mangan apa sesuk mangan apa niku Nabi Isa saged pirsa. Iki lak yo. Iki kira-kira nak seiki ngono paling dinggo bedhekan. Sesuk metune angka apa umpamane ngono. Sesuk metune angka napa kan. Ini Nabi Isa niku ngertos apa yang sudah dimakan dan besok makan apa niku ngertos niku Nabi Isa. Mulane ijak mukjizat niku termasuk mukjizat aneh-aneh niku Nabi Isa. Inna fi dalika saat temenikuin dalam mengkono kabeh ayil madhukuro tegese kang den tutur la ayatan iku minongko dadi tondo lakum kedue siro kabeh ingkuntum lamun ono siro kabeh kumukmini nadung podo percaya kabeh semua itu bisa membuat burung dari tanah liat bisa membuat orang yang buta dari lahir kemudian bisa melihat bisa menyembuhkan bisa menghidupkan orang mati kabeh iku ora ana tujuan liya supayane dadi penguat dadi tondo supayane awakmu dong gelem percaya ending-endinge sak benere kula panjenengan nak oleh nikmat Pak kula jenengan oleh nikmat sehat anak yo genah kabeh rumah tangga genah, bojo genah. Iku mestine ndadekno kula tambah kuat imane. Anugerah-anugerah yang diberikan oleh Allah kepada kita itu merupakan penguat untuk kita semua dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa musaddiqan ai wajitukum lan teko sapa ingsun kum ing sira kabeh musaddiqan hale benerake lima marang barang baina yadaya kang ing dalem antarane ngarep ingsun baina yadaya kang ing dalem antarane sadurunge ingsun ai qobli tegese ing dalem sadurunge ingsun minat taurati nyatane saking taurat sanjange Nabi Isa aku iki teko ana kaitane karo nabi sadurunge ya iku Nabi Musa alaihi salam. Aku teko iki dudu gawe ajaran baru. Aku iki nerusno ajarane Nabi Musa sing ana ning Taurat. Termasuk Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku mboten beto ajaran baru. Niku ajarane Nabi Ibrahim alaihi salam. Cuma sing bedakno mangke wala Yahudi, wala Nasrani, wala umat Islam niku syariate sing mboten sami. Cuma barang tekone Kanjeng Nabi Muhammad, syariate Nabi sedanten niku sampun dikon melok kale syariate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali ukhilla lan yukti ngalalno sapa ingsun lakum kedue sira kabeh ba'dalladhi ing setengah perkara hurima kang den haramno apa iki alladhi alaikum ing atase sira kabeh fiya ing dalam Taurat fa halla mongko ngalalno sapa iki Isa lahum kedue iki ai lahum kedue iki napa niki Bani Israil tentune nggih tiang-tiang sing percaya kali Nabi Musa minas samaki nyatane sangking iwa iwa asale menurut mereka itu dilarang barang syariate Nabi Isa mangan iwa oleh kulo jenengan oleh mangan iwa to kulo jenengan lah ni
kula niki kula jenengan iki bejo dadi umatine Nabi Muhammad. Umatine Nabi Musa niku syariat salah setunggale zakat niku mboten 2,5%. Nabi Musa tiang-tiang Bani Israel zakate niku rubuul mal, seprapati bondo. Dadi nek 1 juta zakate iku piro, Pak? 250. Padahal nak kula dadi umat Nabi Muhammad cuma piro, Pak? 1 juta? Selawe ya. Wake. 1 juta dilong 250 kerasa. Tapi nak 1 juta dilongi 2,5% dilongi selawe ewu mboten kerasa. Umat Nabi Musa niku ribu ulmal, jipuk seprapate bondo dipundhut. Terus umat Nabi Musa kula jenengan wis belajar wingi ning surat Al-Baqarah. Nak tobat, kula panjenengan tobat dengan cukup nyuwun Gusti Allah pun disepuro. Tobat umat Nabi Musa, ciri tobat ditampa niku mati. Yen tesih imut, pas kan awake dhewe ngaji niki. Ketika kaum Nabi Musa ditinggal ning Jabal Tur Sinai nyembah, pedet nggih, matur ngoten, kan mboten trima Nabi Musa teng adike, teng kakake niku Nabi Harun nggih, teng kakake. Dikandani. Mati ngoten nopo? Carane Gusti Allah penebusan dosa lewat nopo? Dung paten paneten piyambak Gusti Allah nekakno mendung. Cirine tobat ditampa niku ning kaum Nabi Musa niku mati, Pak. Lah yo abot. Nek kira-kira kula jenengan kok ngoten, wong wedi maksiat. Termasuk syariate Nabi Musa niku nopo? Baju nak kena najis mboten saged dicuci, dipotong. Kira-kira kula jenengan nek kena najis syariate dipotong, ketoke klambine bolong kabeh. Lah wong mboten saged dicuci. Syariate Nabi Musa, mulane kula bejo dadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis mlebune swarga dhisik, umate kari tapi mlebu swarga dhisik. Niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa thairi lan manuk malasi satakang ora ana kuku kang kuat iku maujud lahu kedua iki manuk. Berarti sing gak duwe cengkraman asale gak oleh. Wakilalan den critakno. Ahalla ngalalake sapa iki Nabi Isa al-jami'a ing sekabeh. Fabadun mongko tawi sebagian iku bima'na kullin kelawan makna kul. Teng tafsir muni diterangno termasuk larangan golek iwak dino Sabtu niku dibebaske. Teng zamane Nabi Musa mboten saged. Kaya kula panjenengan dino Jumat ya wis Jumatan gak oleh nyambut gawe. Gak kasaran. Lah teng zamane Nabi Isa larangan untuk mencari ikan ke laut niku dino Sabtu niku pun dibebasaken. Niku teng napa niki syariate Nabi Isa sing menghapus syariate Nabi Musa alaihis salam. Wajik tukum lan nekani sopo ingsun kum ing siro kabe bi ayatin kelawan tondo mir robbikum saking pangeran iro kabe bolak balik, Pak, dibaleni neh kali Gusti Allah mau bi idnillah niki disebutaken ayatam mir rob wajik tukum bi ayatim mir robbikum. Aku iki dakwah ning awakmu nganggu tondo teko pangeranmu kabeh. Robbi karrorohu ta'kidan waliyubna alaih dibaleni niki kanggo nguwataken bahwa esensine kabeh niku ketentuane Gusti Allah. Tur Nabi Isa mboten pangeran. Pak, iki penekanane, Pak. Nabi Isa bukan Tuhan. Mulane sampai Nabi Isa niku dawuh wajib tukum bi ayatim mir rob fikum. Aku teko iki nganggo tondo teko pangeranmu. Fattakullah wa atiun. Fattaku mongko podo takwa sira kabe Allah ing Allah wa atiun lan podo patuwa sapa sira kabe fima ing dalem barang. Amurukum kang wis perintah sapa ingsun kum ing sira kabe bihi kelawan ma min tauhidillah saking nyuwicino Gusti Allah wa taatihi lan patuh ning Gusti Allah. Nabi niku sedanten nabi tujuane pokoke merintahno takwa teng Gusti Allah. Innallaha saktemene Gusti Allah
iku Robbi pangeran ingsun wa Rabbukum lan pangeran ira kabeh. Pak, iki mematahkan tentang konsep Trinitas. Gusti Allah kuwi ya pangeranku, ya pangeranmu. Berarti Nabi Isa mboten pangeran. Ngoten lho niki sing kula njenengan paham. Fa'budu mongko padha ngemawula sira kabeh ing iki Robbi. Hada utawi iki ai Allah ditegese perkara amurukum kang perintah sapa ingsun ing kum ing sira kabeh bihi kelawan mak siratun iku minangka dalan ai tariqun tegese dalan mustaqimun kang jejeg. Ya wis saiki Gusti Allah iku pangeranku, pangeranmu, nyembah kabeh ning Gusti Allah, nyembah ning Gusti Allah niku termasuk siratun mustaqimun. Fakat dabuhu mongko podo goroh no sopo iki kaum Nabi Isa hu ing iki Nabi Isa walam yu'minu lan ora percaya sopo iki kaum Nabi Isa bi kelawan Nabi Isa barang mesti kandani ngoten mboten percaya Pak awakmu nyembah oh, pangeranku ya pangeranmu ojo barang ngoten mboten percados kula wangsuli Nabi Isa hidup di era kekuasaan Raja Romawi. Nabi Isa niku hidup di era kerajaan Romawi. Kula pun cerita ting jenengan, pintune niku wonten pintu-pintu Masjidil Aqsa niku sampai sak mangke nggih tesih pintu Herodes, pintu-pintu raja-raja Romawi niku sampai sak mangke. Falamma, maka kemudian ketika Nabi Isa itu tidak dipercaya sama sebagian kaumnya, falamma ahassa, mongko semangsane weruh ay alima tegese weruh sapa Isa Nabi Isa minhum saking iki kaum utawa Bani Israel al kufra ing kufur wa aradulan ngersakake lan ngarepno sapa iki Bani Israel kotlahu ing mateni Nabi Isa. Lho Pak, wis gak gelem apik ya kasarane nek gak gelem ndak apa-apa to Pak. Niki ati apik mateni. Barang Nabi Isa niku perso bahwa dia akan dibunuh. Kola ngucap sapa iki Nabi Isa manutawi sapane wong iku ansori iso nulungi ingsun ai akwani tegese nulungi ingsun dahiban hale wong kang lunga ilallahi marang Gusti Allah ai li ansura tegese yukti nulungi sapa ingsun dinahu ing agamane Gusti Allah. Ayo aku iki ame dipateni saiki sapa sing ngiwangi aku sapa sing ngiwangi aku. Iki nak ngomong santri ngoten Pak. Santri ini Nabi Isa niku kata sangat. Dari berbagai kalangan. Wonten sing saking bangsawan, wonten sing mboten, mangke teng wingking disebutaken al hawariyun niku totale wonten 12, mangke sing cara ning napa niki teng agama Kristen niku mangke ana Markus, ana Yohanes, ana Injil. Markus, Injil napa-napa niku sampai ono jumlahi kata niku asline pengikut-pengikuti santri-santri Nabi Isa sing nyebarno ajaran-ajaran Nabi Isa wonten sing teng Eropa, wonten teng Afrika niku sing pundi-pundi niku santri-santri ini Nabi Isa alaihissalam sebabe di saat era ni Nabi Isa masih banyak penolakan terhadap ajaran Nabi Isa ya kaya Islam persis sing nyebarno tutuk Eropa sing nyebarno tutuk Afrika, sing nyebarno tutuk Cina, tutuk pundi-pundi niku Yaman, sedanten nggih para sahabate Kanjeng Nabi. Mulane ya kadang ya mirip-mirip Pak. Nggih ya apa-apa jenenge cerita ning donya iki probleme wong urip iki mirip-mirip Pak. Cuma wonge seje memper-memper. Sami. Beberapa hawariyun itu menyebar ke berbagai daerah itu juga karena ada konflik di antara mereka terkadang. Ini kok ya kula panjenengan konflik sahabat niku. Kira-kira sahabat niku nak mboten. Sahabat niku kan banyak khilaf. Kayak Sayyidina Umar sahabat-sahabat yang lain ono sing berpendapat, "Ndak urip nek Mekah iku luwih apik, tanahe mulya, ibadahe ganjarane akeh." Lah sing sahabat liyane, "Lah nek kepengin nek Mekah kabeh ya Islam ngembang piye carane?" Kan ngoten. Lah ternyata itu terjadi di era Nabi Isa alaihis salam. Sami. Wonten antarane
sahabat santri sitok ambek santri liyane mboten cocok niku wonten. Walaupun sak guru. Niki disebutaken ta mriki. Ibarang Nabi Isa kroso apik dipateni, sapa sing ngiwangi aku? Sapa sing nulung agamane Gusti Allah? Kala jawab sapa al-hawariyuna? Kaum hawariyun, nahnu utawi kita iku ansarullah, pira-pira penulunge agamane Gusti Allah. Ai awanudi ini tegese pira-pira penolonge agamane Gusti Allah. Nak ning Nabi Muhammad ana sing jenenge sahabat Ansor, diusir kalau penduduk Mekah sampai dipateni, ameh dipateni, ditulung kare sahabat Ansor Madinah. Nabi Isa nggih sami, ameh dipateni kali wong Bani Israel, wonten sing nolong murid-muride Nabi Isa. Mulane kok ana wong berjuang Pak nggih? Jenengan dadi napa mawon lah. Dadi pengurus masjid, dari lurah, dadi RW, ning masyarakat dadi tokoh ning ormas. Kulon jenengan nak dihasuti tiyang, dimusuhi tiyang, iku wis paketane Pak. Lah kok kula panjenengan sing jelas akeh salahe, lah wong rasul wae dimusuhi kok apa maneh trimane kula panjenengan. Dadi yo biasa wae. Nak gak kepengin dimusuhi wong gak usah melok apa-apa ning omah wae tenguk-tenguk. Ning omah tenguk. Cuma bedane kan wong nak iso ngene manfaat wong akeh ganjarane yo akeh. Nak nian ngono-ngono omah yo ganjarane yo titik kanggo kula jenengan piyambak. Manfaate kanggo awake dhewe, ora iso kanggo wong liya. Kula contohaken. Nian dadi pengurus masjid. Dadi pengurus ting ormas, ting kampung, ting kelurahan opo maneh sampai jabatan sing tinggi. Di era panjenengan belalah masjid iku iso bangun aula, iso bangun TPG, iso bangun madrasah diniyah. Efek teko mari bangun dengan melok berjuang ning kono. Engko dinggo belajar arek-arek cilik. Arek-arek cilik iki engko duwe ilmu. Sebab duwe ilmu iso nyebarno agamane Gusti Allah. Ganjarane jenengan mboten mandeg, beda karo wong sing tengok-tengok ning omah wiridan tok. Mulane kula tesih imut dawe Mbah Sahal. Allahumma arham Mbah Sahal kajen. Kula mboten hafal pase Pak, tapi kurang luwih maknane ngene. Kepingin dadi wong apik iku gampang. Cukup meneng. Gak usah kekean komen. Dadi wong apik iku gampang. Meneng gak usah kekean pola. Iku wis gampang dadi wong apik. Tapi nak dadi wong sing manfaat iku sing gak gampang. Pasti banyak benturan, pasti banyak cobaan. Dadi wong apik niku gampang, cukup meneng, wis meneng, gak ate nggarai wong, selesai Pak. Nggih napa mboten, Pak? Tapi nak dadi wong sing manfaat, iku wis mesti gesekan ya ono, dihasuti wong ya ono. Lah kerek mine, nak cara-cara amal jariyah, ya enak dadi wong sing manfaat. Ya itu pilihan hidup. Ketika kita sudah berkomitmen untuk berjuang, yo ojo kecil hati ketika dihasuti wong, difitnah wong. Ojo cilik hati. Wis paketane. Tapi nak kepengin dadi follower, ya. Cuma pengikut ngono ae. Ya wis yo meneng ae dungokno, dikon ngalor-ngalor. Ngaten tok. Enak jenenge pemimpin itu pasti mustahil dicintai semua, mustahil. Kok kula jenengan Kanjeng Nabi wis jelas kok ngono ae difitnah kali sahabat piyambak, yen ngertos. Ketika pembagian harta rampasan perang. Sahabat niku wonten sing mboten nerimaaken, kok saged mboten melok perang kok diparingi harta rampasan niku pripun, Cuk? Padahal Kanjeng Nabi dah kon iku gak rumaksudku. Apa iku tak kei harta rampasan perang, dhewe walaupun gak melok perang. Iku wong sing lagi mlebu Islam, perlu dikuatno atine, dhewe yo butuh. Kon iku gak patek butuh donya kuwi, walaupun butuh awakmu wis bareng mbek aku. Jadi kula jenengan ya kerek milih, Pak. Kepingin wedi digedingi wong ya setengah-setengah ning omah wae. Salat, poso. Wis ngoten niku mawon. Mboten napa-napa. Itu pilih.
Tapi nak amal jariah, Pak, ngomong-ngomong amal jariah, dadekno gedung dinggo sekolah arek-arek, dinggo ngaji arek-arek, iku mlebet terus sampai jenengan sedo tetep kena ganjaran milendi, kan ngoten? Nah, pun kula terusaken. Wahum utawi iki hawariyun iku asfiya'u Isa, wong-wong sing dadi pilihani Nabi Isa, orang-orang terpilih. Awaluman nyatane iku kawitane wong amanakang iman sapa iki man bihi kelawan Isa. Hawariyun itu siapa? Orang-orang pilihan Nabi Isa, dan mereka adalah as-sabiqunal awwalun, wong sing pertama iman kali Nabi Isa alaihi salam. Wong pertama itu wis mesti spesial, Pak. Ora iso dipadakno karo wong pungguri. Mulane tiyang niku kudu iling sejarah. Iku nok ben ngiwangi masyaallah. Aja peh wis pensiun. Aja peh umpamane asale takmir wis gak dadi takmir terus gak dihormati. Ngilingi masjid iki ngadeg, iku nok ben wong kuwi duwe riwayat ngiwangi. Ngoten aja malah pengurus lawas ana pengurus anyar untuk pengurus lawas disingkirno mak mboten napa ngoten. Awaluman iku kudu dihormati. Wong taksis bangun pondasi niku abot. Sinten mawon mondasi niku abot. Atik gak ketok sisan. Pondasi dak ngoten to, Pak? Sing dadekno masjid kokoh niku sebab pondasi, bangunan kokoh sebab pondasi. Cuma pondasi iku sering gak ketok. Sing ketok nopo? Ya sing cecetane, batik-batikane ngeten iki. Padahal umpamane gak ana pondasine ya ambruk. Ngeten nggih? Dadi nek iso mulane kadang niku nggih diarani penting mboten penting. Kadang perlu, Pak, nggih ame sewu. Kadang perlu. Cuma niki ketingale kita ini kan lemah dalam dokumentasi. Kita ini masih lemah dalam dokumentasi, lemah dalam literasi. Memang nek iso masjid niku yo iki anu lah. Penting-penting ora yo ora. Kadang iku masjid iku kadang perlu duwe ruangan, mbo ning kantore, mbo ning nopone dikeki foto-foto pengurus era iki, proses era iki. Iku sesu niku sinten mawon sing nerusno mangkir, oh iya nek mben bapakku ternyata tau dadi pengurus ya. Oh buyutku nek mben pernah dadi pengurus. Ngaten lho, iku penting, Pak, penting. Sejarah niku penting. Kula ngraosaken ketika contoh kula kecil teng kajen nggih. Ketika sejarah mengatakan bahwa di kajen itu sing ngerintis sing babat alas niku Mbah Mutamakin. Ngaten nggih, di Pati sana Mbah Mutamakin. Saiki sing nerusno pesantren-pesantren teng mriku niku putu-putune cicit-cicite generasi ke-6, generasi ke-7 sudah, mungkin generasi lebih karena tahun 1500-1600-an. Niku mau ndak mau ngilingi yo ternyata iki buyutku nek mben yo sing ngopeni desa iki. Yo aku duwe tanggung jawab nerusno perjuangane buyut. Iku penting. Ngaten nggih? Wakanu lan ono sapa iki hawariyun iku isna asyara iku ono rolas apane rojulan wong lanangi. Jadi hawariyun totale pengikuti Nabi Isa sing orang-orang terpilih itu jumlahnya 12. Iku mangke jenengan sing ono Injil Barnabas, ono Injil nopo-nopo niku yo niki hawariyun niki sing menterjemahkan. Jadi itu tepatnya adalah semacam kayak tafsir sebenarnya. Kayak tafsir dari semua yang diucapkan oleh Nabi Isa alaihissalam. Minal khuri nyatane saking al-khur. Wahuwa utawi al-khur iku al-bayadu putih al-kholi sukang murni. Ana sing berpendapat al-khur iku artinya adalah putih bersih. Nopo o ciri ni hawariyun senengani dunganggu kelambi putih. Iki pendapat pertama. Wakila kanu kesarin, wakila lan den cerita nau kanu nopo iki hawariyun iku kesarin na wong kang dadi penatu, juru penatu kanu baju, Pak. Yahuru nakang mutih no sopo iki hawariyun asyaba ing pakaian ayyubayyidunaha tegese gawe putih sopo iki hawariyun ha ing siap. Nopo niki jawabe
amanna iman sopo ingsun iman sopo kita ai sodakna tegese bener no sopo kita billahi kelawan Allah wasyhad lan nyekseno no sira biya Isa he Isa bi anna kelawan sak temeni kita muslimuna iku wong kang padha Islam kah kula nak iling niki Pak kaya bayah Aqabah sahabat Ansor sing mlebu Islam kali Kanjeng Nabi niki mirip-mirip kaya Al-Hawariyun ngomong ning Nabi Isa. Amanna dawe napa? Amanna billah washhad bi anna muslimun. Wahai Isa, aku iman kepada Allah dan saksikan bahwa kami adalah orang-orang yang pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki kaya awal-awal para sahabat sing sami baiat ning Kanjeng Nabi mlebu Islam, sahabat Ansor zaman dereng Kanjeng Nabi saat derengi hijrah. Rabbana do pangeran ingsun amanna iman sopo ingsun bima kelawan kitab anzal takang sampun nurunake panjenengan minal injil nyatane saking kitab injil. Hal hawariyun matur ning Gusti Allah, ya Allah kula niki percados iman karo kitab injil wattaba'na lan anut sapa kita ar-rasula ing utusan Isa nampane Nabi Isa kula nggih percaya kali Nabi Isa faktubna mongko mugi nyatet panjenengan ing kita ma'asyahidina iku sartane wong kan bersaksi kabeh Gusti jangan lebutaken kulo wong-wong sing bersyahadat nyekseni nak pangeran kulo niku panjenengan rasul kulo niku Isa alaihis salam. Lakadumateng panjenengan bil wahdaniyati kelawan sifat wahdaniyat wali rasulika lan marang utusan panjenengan bisidi kelawan benerake. Kulo percados jenengan pangeran kawulo kulo percados nak Isa niku utusan panjenengan. Yuki podo karo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, cara diucapno teng al-hawariyun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Pun barang ngoten, Pak. Wis percaya. Wa makaru lan podo ngrekodo ya sapa iki Bani Israil. Ai kufaru Bani Israila tegese kufare Bani Israil bi Isa kelawan Nabi Isa idwa kalu semangsane masrahno sapa iki Bani Israil bi kelawan Isa man ing wong yaktulahu kang mateni sapa iki manhu ing Nabi Isa ghailatan haling ngelimpe barang eruh Nabi Isa duwe pengikut duwe pengikut duwe pengikut wong kafirku wong kafir Bani Israil ndang kepingin mateni Nabi padha karo Nabi Muhammad barang digolekno pembunuh matur ngoten ya wa makarullah wa makarolan ngeredo daya sinten Allahu Allah bihim kelawang niki Bani Israil bi'an alqa gambari kelawan numibake sinten Allah shibha Isa ing serupane Nabi Isa alaman ing atase wong kosoda kang nejo sapa man qatlahu ing mateni Nabi Isa faqataluhu mongko padha mateni sapa iki kufaru Bani Israil hu ing Nabi hu ing sibu Isa warufi alan den angkat sapa Isa Nabi Isa ila samai marang langit. Barang Gusti Allah perso Nabi Isa mau dibunuh iki nak versine sing kula panjenengan yakini Pak nggih Nabi Isa Gusti Allah ngutus ana wong sing rupane diserupakno kaya Nabi Isa nggih diserupakno Nabi Isa sing dipateni niku Sibha Isa wong sing diserupakno Nabi Isa Nabi Isa diangkat kali Gusti Allah ngoten lho wong sing diserupakno bukan kemudian wong sing dirusupakno kan iso macam-macam Pak. Wong nyawang rumangsani Isa tapi sak benere mboten nggih saged. Mboten terus wajahe dirubah dadi Nabi Isa. Kan saged ngoten. Wallahu tawi Gusti Allah iku khairul makirin dadat kang luwe bagus oleh pira-pira wong kang ngrupa daya ai a'lamuhum tegese luwe weruwe iki al-makirin bihi kelawan iki Nabi Isa. Pun. Mulane kadang nggih wong apik
muter-muter ngakali kaya napa modeli. Niku nak Gusti Allah mboten kersa apik direka daya kaya kepiye yo tetep mboten saged. Kula jenengan nggih sami, Pak, nglakoni napa mawon. Iki ketoke dikenekno ngene, kenekno ngene, kenekno ngene. Direka daya kaya napa nak Gusti Allah niku mboten kersa. Apik jenengan model kaya napa mboten saged. Ida kala semangsane dawuh sinten Allahu Allah ya Isa he Nabi Isa ini sak temne ingsun Allah iku mutawafika dat kang ngalap ing sira ai qabiduka wa rafi'uka lan ngangkat ing sira ilayya marang ingsun minat dunya nyatane saking donya minggori mautin saking tanpa mati bareng ngoten Nabi Isa ditarik kali Gusti Allah, diangkat tinggi kali Gusti Allah. Wa mutahhiru kalan nyucikna sapa ingsun ka ing sira aimu ba'iduka tegese ngeduhna sapa ingsun ka ing sira. Minal ladina nyatane saking wong akeh. Niki ayate dawa, Pak. Kula maknani terus niki. Kafaru kang padha kufur sapa iki alladin wa ja'ilul ladina landat kang dadekna wong akeh itaba'u kang padha anut sapa alladin ka ing sira. Sodaku tegese benerno sapa iki alladin binubuwatika kelawan kenabian ira minal muslimina nyatane saking wong Islam pira-pira wong kang padha pasrah wan nasara lan wong nasrani faukal ladina ing dalem dure wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladin bika kelawan sira Muhammad bika kelawan sira Isa wahum utawi iki al kafirin iku al yahudu wong yahudi ya'lu naum kang den ungguli sapa iki kuang bil hujjati kelawan dalil wasaifilan pedang ila yaumil kiamati marang dino kiamat. Jadi ternyata Nabi Isa niki diangkat kali Gusti Allah. Mangke teng nganda Pak diterangaken. Mangke teng tafsir kula terangaken. Dados mangke teng para ulama niku berbeda pendapat. Kok dipateni sik maringul dunggano iki sing bener Nabi Isa iki memang dipejahi asli terus maringono pangkati diangkat kali Gusti Allah niku ada satu versi seperti itu. Jadi makan di situ diangkat bukan berarti tubuhnya yang diangkat tetapi kedudukannya yang diangkat oleh Allah. Satu versi yang lain dan itu yang kita yakini oleh mayoritas para ulama yaitu Nabi Isa niku diangkat bila mautin orang dalam kondisi mati isek urip. Makanya mereka diterangkan piye kula ndembe ngertos niki Pak logikae kan ngeten nak Nabi Muhammad di Isra Mi'rajnya kali Gusti Allah kan nganggo kendaraan buruk gitu lah iki kok ternyata teng tafsir Jalalain diterangno piye carane Nabi Musa munggah mendur. Makanya wonten penjelasan teng mriki kula lanjut kene ila yaumil kiamati marang dino kiamat summa ilayya mongko iki marang ingsun marjiuku mutawi gon bali ira kabeh faahkumu mongko ngukumi sapa ingsun bainakum en dalam antarane sira kabeh fima in dalam barang kuntum kang ana sira kabeh fi dalam maiku tahtalifuna ko padha persulayan sira kabeh min amriti ni saking urusan agama benjing kula dinten kiamat bakal di sidang kali Gusti Allah apa wae sing kula panjenengan perdebatkan termasuk urusan agama. Fa amal ladina mongko ana pun utawi wong kafaru kang padha kufur sapa alladin fa uadibu mongko bakal nyiksa sapa ingsun Allahum ing iki kafirin adaban ing siksa syadidan kang banget larani fi dunya ing dalem donya bil qatli kelawan den pateni wasabi lan den boyong wal jizyati lan bayar pajak. Wong kafir iku nek urip ning penduduk Islam dijalui pajak ya diperangi nggih sing pancen piyambake merangi nggih termasuk diboyong dipenjara niku. Fa'ammal ladina wa mala wal akhirati lan akhirat binnari kelawan neraka. Akhirat dihukum kali neraka. Wa malahum lan ora ana iku tetep kedua iki kafirin min nasirina nyatane saking wong kang nulungi kabeh. Aimani ina tegese wong kang nyegah kabeh min aminhu saking adzabillah saking siksane Allah. Pokoke rumuse Pak kafir neraka.
Fa ammal ladina la ana pun tai wong akeh kaf amanu kang podo iman sapa alladin wa amilu lan podo nglakoni sapa alladin as-solihati ing barang-barang kang apik fa yuwafihi mongko bakal bales sinten Allah ing iki mukminin bil ya'i kelawan ya wan nuni lan nun fa yuwafihi fan wafihim ujurahum ing pira-pira ganjarane iki mukminin wallahu tawi gusti Allah iku la yuhibbu boten demen sinten Allah adzalimina ing wong kang padha ngani ngoyo kabeh ayu aqibuhum tegese nyiksa sinten Allah ing iki zalimin pun terakhir niki kula critani piye carane Nabi Isa diangkat gusti Allah ruwiyatin riwayatno annallaha saktemne gusti Allah taala halim wa halur sinten Allah arsala iku ngutus sinten Allah ilaihi marang iki Nabi Isa sahabatan ing mendung. Jadi ketika Nabi Isa diangkat gusti Allah nekakno mendung Pak. Nekakno napa Pak? Mendung. Farofa'adhu mongko nuli ngangkat apa iki mendung hu ing iki Nabi Isa. Fata'al lakot mongko nuli gendoli bihi kelawan iki Nabi Isa sopo ummuhu ibu'e Nabi Isa. Gusti Allah nekakno mendung Nabi Isa diangkat lewat mendung niku sampai Sayyidah Maryam gendoli Nabi Isa. Fabakat wabakat lanangis sopo Sayyidah Maryam ye? Wabakat lanangis sopo iki Sayyidah Maryam. Nah iki nak cara logika sing saiki kula njenengan pahami. Kemungkinan besar carane Gusti Allah ngangkat ya lewat angin lisus niku. Nah, sing iso ngangkat ngeten iki napa malih mboten mungkin mendung biasa niku. Ya ana mendung tanda udan ana angin kenceng. Tarik munggah. Puting beliung nggih. Niki tim mriki diistilahkan sahabah mendung. Niki nak mendung biasa ngeten kan mboten saged piye-piye pun carane narik. Jadi ditarik sampai Sayyidah Maryam niku nangis gendoli Nabi Isa alaihis salam. Faqala mongko nuli matur sapa Nabi Isa, laha marang iki ibuke, innal kiamata saktemene dina kiamat, iku tajmauna bakal ngumpulno apa dina kiamat ing kita. Bu, ampun sedih mangke kula jenengan panggiat. Ampun sedih mangke kula jenengan panggian ting dinten kiamat. Wakana lan ono apa iki peristiwa apa dalika mengkono peristiwa diangkat dari Nabi Isa Lailatul Qadari iku ing dalam wengi Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar. Baitul Maqdis ing dalam Baitul Maqdis. Walahu lan iku tetep kedue Isa salasun utawi 30 wa salasunalan salasun utawi 3 wa salasunalan 30 sanatan apane taune saat itu usia Nabi Isa 33 tahun wa asat lan urip sapa ummuhu ibuke Isa badau en dalam sak badai munggane Nabi Isa sitasinin en dalam 6 tahun. Jadi Sayyidah Maryam setelah 6 tahun dari naiknya Nabi Isa, diangkatnya Nabi Isa, Sayyidah Maryam sedo. Waroa lan riwayatnya sapa asy-syaikhani sehloro. Hadisan ing hadis, annahu saktemene iki Nabi Isa, yanzilu iku temurun sapa iki Nabi Isa, kurba saati ing dalem cedhake dina kiamat. Berarti Nabi Isa niku benjing turun di saat menjelang hari kiamat. Pokoknya nak Nabi Isa durung medun, durung kiamat Pak. Termasuk tondo dino kiamat. Mboten dino kiamat tapi tondo dino kiamat. Wayahkumu lan ngukumi memberi hukum sapa iki Isa bisyariati nabiyina kelawan syariati Nabi Muhammad. Nabi Isa mangke diturunno kali Gusti Allah gawe syariati Nabi Muhammad boten syariati Nabi Isa. Berarti melok dadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayak tulu lan mateni lan merangi sapa Nabi Isa ad-dajjal ing dajjal wal khinjira lan celeng. Celeng dipateni Pak. Kali Nabi Isa.
Wayuk siru lan mecah sapa iki Nabi Isa as-saliba ing berko ing berhala kang serupa wong kang den salib. Salib mangke di napa niki dirusak kali Nabi Isa. Wayadhu lan dele sapa iki Nabi Isa al-jizyata ing bayar pajak. Wa fi hadisi muslimin lan ing dalam hadis Imam Muslim annahu sak temne Nabi Isa iku yam kusu netep utawa manggon sapa iki Nabi Isa sab'asidina ing 7 taun. Mari Nabi Isa medun, Nabi Isa kurang luwih 7 taun ning bumi. Sak durunge mangke wonten dina kiamat. Wa fi hadisin lan ing dalam siji hadis inda Abi Dawud at-Tayalisi en menurut Imam Abi Dawud at-Tayalisi arba'ina ing 40 sanatan apane taune. Menurut hadis yang lain, riwayat yang lain gak 7 taun tapi 40 taun Nabi Isa urip ning bumi menegakkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yutawaffa lan den sedani sapa iki Nabi Isa wa yusalla lan den salati iki sapa alai ngatasen Nabi Isa fayahtamilu, berarti Nabi Isa proses pemakamane plek menurut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufayah tamilu mongko mengandung atau memper apa annal murada kang den karepake iku majmu'ul lubsihi kumpule manggone iki Nabi Isa fil ardi en dalam bumi qoblar rafi en dalam sadurunge kaangkat wa ba'dahu lan en dalam sak badane diangkat. Dalika utawi mengkono cerita kabeh sing nek dhuwur niku Pak, mulai Maria, mulai Isa kabeh niku al-madzkuru min amri Isa, nyate sangkane saking urusane perkorone Nabi Isa, natlu iku macakno sapa ingsun Allahu ing sihu ing iki napa niki muhu ing iki cerita aina kusuhu alaika ing atase sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad minal ayati iku minangka pira-pira tondo Muhammad aku cerita ning ngene iki minangka dadi bagian dari mukjizatmu ora urip sak kurun tapi iso cerita padahal selisihne niku hampir 600 tahun iku pira generasi Pak nak cara wong saiki 600 tahun pinten lho, nak sak generasi mawon rata-rata umure 50 lah Pak. Gitu, ya luwe toh. Saiki nak 10 wae pun pinten Pak? Swidak lah, ya 10 generasi lah ya. 10 generasi. Ya Allah. Utawi iki minal ayat, halun iku dadi hal minal ha isantane sange huruf ha fi tatlu edal lafal tatlu wa amilu utawi amile hal iku ma barang fi dalika edal mengkono lafal dalika mim ma'nal isyarati nyatane nuduna makna isyara wa dzikri lan pengiling al hakimi kang kokoh niki maksudnya Al-Qur'an ayil muhkami tegese kang den kokohake ayil Qur'an tegese Al-Qur'an sampun. Niki memang niki panjang Pak. Kulo dadi kulo maknani ngeten kesel kulo. Dados napa niki dari ayat ini dapat kita petik satu pelajaran. Perjuangan dakwah. Kulo wingi diwawancarai kali salah setunggal yayasane kanca kulo nggih. Wisata hati sing niku anune ana hubungane karo status pansus ditangleti. Samangke kan agek rame sertifikasi dakwah to Pak? Sertifikasi penceramah, nggih to? Agek rame. Niki hubungane kali Nabi Isa ngajak iman kali Gusti Allah. Prinsipe ngeten, Pak. Wong dakwah. Kula ngomong dakwah. Ad-da'wah niku kan artine ajakan. Ad-da'wah niku ajakan. Tukang ajak-ajak jenenge ad-da'i. Tukang ajak-ajak jenenge ad-da'i. Diserap ning bahasa Indonesia ondadine da'i. Pun berarti nek ana da'i tukang ajak. Lah jenenge tukang ajak-ajak niku nek ning Quran, tukang ajak-ajak niku mestine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idatil hasanah wajadilhum billati yas. Kon nak ngajak nek dalane Gusti Allah ngajak kanthi kebijaksanaan.
dengan tutur kata yang baik. Kalaupun kalian berdebat, maka berdebatlah dengan cara yang baik. Kok kono kita, kok alus, alus ono sing luwe. Sampun. Berarti wong dakwah niku esensine ndak dibatasi karo kudu pinter, kudu cerdas, kudu iso maca kitab. Yang pancen dakwah itu sekupnya kecil. Contoh, cung salat. Dakwah mboten namine. Dek salat. Mas nyambut gawe, mas golek duit. Mamane bojone ngomong ngoten. Iku aja-aja mboten, aja-aja. Aja-aja nek barang apik. Ayo sedekah jenengan duwe anak. Ekek mari nyambut gawe. Nduk, gajimu pertama nggo sedekah. Gajimu pertama nggo sedekah. Iku jenenge wong tuwa ngajak anak apik. Namine napa? Dakwah. Ibuke jenenge apa? Ad-da'iyah. Bapake jenenge sapa? Ad-da'i. Berarti dakwah niku kalau sekup kecil untuk keluarga, untuk orang-orang terdekat, ora kudu iso maca kitab. Ora kudu iso ngomong alur itu. Mboten. Berarti kalau sekup kecil tidak harus kudu pinter, iso maca kitab, mboten. Satu. Yang kemudian menjadi perdebatan adalah ketika dakwah itu ranahnya luas. Kaya ana wong ceramah nek masjid diduk ngono wong akeh. Ngaji nek TV, ning media sosial. Iki diduk ngono. Nek wis hubungane karo sosial, hubungane karo masyarakat, pasti sudah beda caranya. Ora iso wong gak iso apa-apa, gak paham materi yang disampaikan, kemudian dia ngomong alor ngidul, iso dhalun mudhillun, Pak. Wong sing sesat menyesatkan. Paham ya, Pak Ki? Apa sih pemerintah moro-moro muncul ana kaya ngoten niku toh? Munculi kan mungkin ada keresahan. Dakwahnya orang-orang itu ada yang sifatnya menghasut, memprovokasi, sehingga mengganggu namanya kamtibmas, ketertiban keamanan masyarakat. Nak wis urusan ketertiban keamanan masyarakat, yo wis adoni pemerintah iku masuk. Sebab sing sapa sing bertanggung jawab urusan keamanan kalau ketertiban masyarakat nak mboten pemerintah. Pun pahami sampai mriki nggih. Kemudian dari sini ketika orang kemudian di ada semacam sekarang istilahnya sudah bukan sertifikasi, istilahnya semacam apa pembekalan kompetensi lah, kayak ngoten lah. Nah sertifikasi kesane ini kan ono sing lulus gak lulus kan ngoten lah, kesane kan ndak api ya, narasi itu yang kemudian menimbulkan pro kontra, kemudian yang dibangun adalah semacam pembekalan. Kalau pembekalan nak sapa wong kepingin melok, Pak. Tapi coba kalau orang berhusnudon, iya, kula ngraosaken. Uang iku sak bener. Sinten mawon jenengan tim mriki wonten sing dosen, wonten sing pegawai BUMN, wonten sing dadi guru. Kula tanglen jenengan. Uang melok sertifikasi tambah pinter apa tambah bodoh? Pak, tambah pinter apa tambah bodoh? Tambah pinter karena pasti di dalamnya banyak ilmu-ilmu baru. Kula dadi pembimbing umroh. Nyentang klet kali Ustadz Makin. Jadi pembimbing umroh, melok sertifikasi pembimbing, banyak ilmu yang didapat. Asli ini nak gelem khusnudon. Uang apik dites kompetensi ini, dikasih pemahaman baru. Mesti ini malah jari kulo kudune matur suwun, dikei ilmu gratis. So. Umpamanya amit sewu, ada semacam sertifikasi pun seandainya. Awake dheweku enak, enake nopo? Nak salah ono sing ngiling no. Jenenge menungso iki ngucap kepleset sabetul lisan iku saged. Nak kira-kira ono sing ngontrol, dalam arti ada yang melihat, kemudian ada yang mengevaluasi. Lho malah sae to. Daripada sok dievaluasi ning akhirat. Terus napa mboten? Dadi ora masalah jari kulo. Umpamane ana lah jari pribadi kulo, mboten masalah. Amin sewu. Ning Saudi niku mboten nangger tiyang saged dadi imam masjid, Pak, oleh sertifikat teko pemerintah. Lah nek teng Indonesia kan pokoke takmire setuju, gitu.
takmire setuju, pengurus setuju, sapa wae iso ngimami. Teng Saudi mboten sahajat. Masjid-masjid kecil sing nek sebelah hotel-hotel niki lho Pak, masjid-masjid niku. Niku wonten sertifikate mboten anggere tiyang ngimami niku. Wah nak ning kene yo rame Pak. Musola-musolaku dhewe kok leret sertifikasi. Ngoten Bapak ning ngoten. Oh, pemerintah gak melok bangun kok melok-melok ngatur ngoten kan bahasane. Padahal ning Saudi lho mboten ngoten. Di banyak negara sekarang, pembicara yang sifatnya didengarkan oleh orang umum itu memang benar-benar diawasi sama pemerintah. Diawasi bukan dalam rangka kemudian melarang nanti kok enggak pro itu kemudian ditolak mboten, tetapi dilihat kompetensinya. Lah nek jare kula sing jenenge wong melok sertifikasi, wong melok untuk pendalaman penambahan kompetensi, jare kula malah akeh oleh manfaatnya nek jare kula. Oh, sing asale gak iso ngene, ro ngene, sing gak iso ngene, ro ngene. Oh, diuruki carane public speaking. Oh, pemahaman tentang Pancasila awake dhewe wis lali nek mben ngapalno P4, melok pembinaan malah dadi paham. Lah nopo eleke? Mboten wonten eleke. Sing elek niku nek kula njenengan mari ngono dikon jerumus jurang niku sing elek. Lah wong dikei ilmu kok mboten purun. Lah wong awake dhewe ne duwe akal. Rumus dalam hidup kan ngeten, Pak. Yo program iku nak lah wong durung dilakoni. Nak dilakoni ana gak pase dievaluasi. Umpamane ana eleke yo aja diterusno, kan ngoten to? Lah wong durung dilakoni kok. Durung dilakoni. Pun dugi mriku riyin, mugi-mugi barokah lan manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.